Yang sehat nggih Mi. Ndang kondur gojek-gojek melih. Nggih pun Mi. Keadaannya mamimu piye, Ndra? Jane pun sehat Pi. Wong gari mulihke tenaga. Aku jane wis kangen lho karo mamimu, Ndra. Sok meneh to Pi. Mboten sah bahas ku Surti, ndak marahi hawa. Piye to cah iki? Sing mancing-mancing pembahasane kono lho. Barang anu terus mojoke aku iki karepe jan ramutu. Panas. Nggih Bu, ketoke sing panas iku atine. Lah niki kan terus langsung mantuk teng desa. Lah nganti sepriki nu dereng purun mantuk priki. Walah, lah gitu. Jane mung gara-gara pertemuan niku to, Mas. Kok dadi ruwet ngoten nggih? Lah nggih to. Kayak piye iki? Napane? Niku le, sing saya harus melangkah niku pripun ngeten le? Nek pun urusan ati niku angel kok, Mas. Hard is difficult. Difficult sinten? Difficult sulit. Sulit is difficult. Wow. Wah, nek kula gagah niku difficult tenan niku. Pun mboten sah digawe difficult, Mas. Digawe easy mawon. Isi duren apa isi jambu? Easy is gampang. Oh, maksudnya digawe gampang. Konser. Lah iki sing marai easy. Goro-goro sandal. Pertemuan yang ku inginkan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Kok ngimpiku rasanya kok kenyataan yo. Masuk Pak Bokang baleni meneh. Mpun Dik. Wes sok, akoin ku entek, Ndra. Telas nggih goreng lho. Adem. Tanda apa ya? Cek Cok, tak browsing sik Cok. Udah tak di browsing apa? Ben ngerti ngimpimu kuwi maksude kuwi apa? Oh iya. Coba. Waduh, kok penjelasannya akeh banget iki. Loh, wah, lah piye to? Sik Cok. Coba terangno kronologine ngimpimu kuwi, Cok. Wah, nek kon jelaske aku lali no. Yo dieling-eling to, Cok. Sik. Nuwun Bu. Walah kuwi to, Ndra. Rene le. Iki londrine Pak RT to le. Mboten Bu. Nggen kula kalih ne papi kalih ne mami. Walah, lah kok dengarin men. Nggih Bu. Dawuhe mami kan nglondrekke mawon kok. Lah kabare mamimu piye, Ndra? Nggih pun sehat Bu. Mung gari mulihke tenaga. Ning ora apa-apa to, Ndra.
Insya Allah Bu, sehat. Lah kowe apa ora tilik ning desa? Nek mboten mengkeh bengi sesuk-esuk Bu. Oh, ya wis nek ngono le. Nggih pun Bu, pareng riyen. Dra, lah wis makmu urung. Dereng Ibu. Piye, Cuk? Ali tenan nek aku dot. Mbok diwaca kuwi wae. Wah, ya percuma no nek maca semene akeh yo buang-buang info. Lah, kowe omonganmu kok sesuai ora jelas to, Dot. Nang dieling-eling to, Cuk. Malah arep ngejak rembukan sing ra jelas. Sing marahi kowe kok. Nang dieling-eling sik to, Cuk. Apa aku tak turune ya, Dot? Aku nak ngimpine beda piye, Cuk? Wong sing masalah duit mau durung ana titik terange lho, Cuk. Nek ning kene keyakinanku mesti yen aku ngimpi kuwi masalah duit to. Oke, Cuk. Nek kowe yakin dicoba sik wae. Oke. Tanduk ya, Le. Pun Bu, matur nuwun. Ora cocok lawe to. Wah, seneng banget no Bu. Masakan favorit Mami nggih ngeten iki kok. Lah kok gak tanduk? Pun Bu, sadahe mung sithik kok. Beda ya karo papimu. Wah, nek niku ampun ditakoni Bu. Kenah tadahe ngeri. Ndra, kene sik. Lungguh kene. Kowe wis paham. Mpun Pak, nembe mawon ten ngene Bu Siti. Oh, ya wis. Papimu ning omah. Nggih, ketoke nembe sare. Nek papimu urung dahar, atur dahar kene wae. Walah, nggih Pak, siap. Piye to, Cuk? Kok ora ndang turu kok malah usek wae. Lho ngaku ora iso turu, Dot. Wah, lah piye lho iki? Engkut mau tak merem-meremke tetep ra iso, Dot. Wong ngene wae, Cuk. Sing turu gentian aku. Lah hubungane karo ngimpi kuwi apa? Mbok menawa aku turu, terus aku ngimpi, terus aku iso nonton ngimpimu. Sesuai aneh to, Dot. Iki kok kan dolan karo sapa to? Kabeh wong ya ngerti, Cuk. Nek kerepe aku dolan karo kowe. Dadi intine ngimpiku kuwi celenganku dicuti Pak Bugang. Sing kalingan mung kuwi tok, Cuk. Iya, Po tak goleki maksud saka mimpimu kuwi, Cuk. Waduh. apa to? HP-ku mati, Cuk. Batu kuntek. Wah, lah piye to iki? Salah iki kesuwen. HP-ku lagi suloyo, Dot. Wong kene sing paham masalah ngimpi sapa ya, Cuk? Kok takon Pak Adul piye? Hah, Pak Dul apa paham masalah ngimpi, Cuk? Kok menawa? Soalnya kan dhek gondrong. Lah hubungane apa? Gondrong karo ngimpi. Ora ono jane. Lah iya to. Tapi kan sangar ke dukun. Wah, aku ra jelas sih mergo ketularan ra jelasmu kok, Cuk. Wis paham kowe. Pun apa? Nganggo apa? Dewa didhawuhi maam ten ngene Bu Siti. Lah Bu Siti masak apa? Oseng-oseng kacang kalih tempe goreng. Yen kuwi masakan kuwi aku ra seneng. Lan apa Bu Siti nyepaking jenengan. Aku mau ngandake yen masakan kuwi iki aku ra seneng. Wah, waduh. Ya, so. Ngemewu to, Mbak? Iya. Cok. Lah kembaranmu neng ndi to? Sapa sik iki? Jolodot no, kembaranmu lak jolodot toh. Wah, yo beda no, Mbak. Jodot ki bagus. Kowe? Aku ganteng. Jodot putih. Lah kowe?
Aku rada putih. Kaya sawo mateng, Mbak. Sawo mateng sing piye kuwi? Lho ngene iki, Mbak. Mbak, kembaran sapa to? Happy Asmara, Jo. What? Ungkat, ente-entean. Dodot nang ndi to? Ditukokke esok. Malunge lho. Wah, main-main iki. Pak RT tindak tuh. Iya, jare nang desa. Walah, nggih pun. Lah arep ngopo to? Aja ngambil sepeda motor, Bu. Paling bar iki kondur, Ndra. Kok nek wis kondur tak WA. Siap, Bu. Lah arep tinggal nang ndi to? Sing ten desa, Bu. Kula kangen mami kok. Wah. Ngombe esok nganti loro meni apa bar playon to, Le? Ora, Pak. Lah kuwi ese sapa? Ijine nggon jolodot. Lah kok ora mbokekne? Aku lagi golek jolodot kok. Lah mau apa ora karo kowe? Karo aku jane golek ning Google arti celengan dicuti. Lah sing ngimpi sapa? Aku, Pak. Aku ngimpian celenganku mbok cuti meneh. Lho, Pak. Ku sampean wae. Jolodot gen tuku meneh. Lah kae wis rawuh, Ndra. Piye, ana apa? Pak, ki lho Vandra meh jilih motor tinggal nang desa. Lho, arep mbok tumpaki dhewe, Le. Mboten, Pak. Kula kalih papi kula. Oh, ya wis yo. Sisan tak gawe ning omahmu motore. Arep takon apa, Jo? Masalah mimpi, Pak. Mimpi. Lah piye to? Kula niku bar ngimpi. Nah, mimpi kula niku duwe teng celengan kula dicutii. Lah sing cukup sapa? Sanes wong liya, Pak. Tapi bapak kula dhewe. Kok malah gemus to, Pak? Wis ora usah mbok pikir. Lah napa mboten nangsal? Yo entuk. Ning lekmu mikir ki ora banget-banget. Wah, Jan. Ngimpi kuwi kembange wong turu. Ning yo kena kanggo pertanda. Ning gandeng kowe iki yo isih cilik. Yo ora usah gagas kuwi. Rasa mbok pikir banget-banget. Wah, nek ngimpi kula dadi kenyataan terus pripun? Sing remuk nggih kula no. Remuk Jawa remuk. Urip sing wis blasa